Gitaran Pak Kawil hebat Wih, suaranya bagus. Suara emas, guys. Asik. Pancen angel kowe bojo ora usare. Tepuk tangan aja pada remen. Kaya apa tekonco sing rukun karo tangga aja pada sulaya merekena pegang. Itu ya. Ya Allah. Teruskan Pak, suaranya bagus pakai bagus. Ada pada Ting tak ting ting. Ting tak ting ting. Ten tiling, ten tiling, ten tiling. Ting ting ting. Ojo aja pada sing rukun angger kuyuk turukun uripe aduh. Anak ture kok. Aku jaluk sing pada rukun lho. Iya harus jangan wajib. pada ora rukun. Aja congkrah lah. Kuyuk turukun wis sing nomor 1 lho keuripan nang donya. Apa maning barengi karo ibadah ya? Oh iya harus. Ibadah lah, pangkal. Ibadah urip sedelat kau mampu. Mau kena dur. Orang kena. Jadi sing pada tentang kerukunan. Aku sih dermane ngajak ya. Ya iya. Yo kudu gelem nyombe dadi sadar. Rukun ora gelem guyu. Kuwi jenenge ya udu wong sing bener. Wong sing njaluk sing bener kae. Aja keke aja padana langsa urip zaman siki akhir kasa urip mantene angel duwe bojo aja rewel-rewel Nek rewel pegang. tuntutane akeh butuhe pirang-pirang ya kan butuh akeh. Nah di samping gue digolek tangan nemen. Apa nih pegawai gitu pengangguran kayak gini lah. Udah TP udah sing udah diset lah. Waduh. Apa bisa udut lah. Wala malah wis wala kur 3 menit tok lah.